Adipati, bukti kula kunjuk. Yo, Bagong tak tampa. Waduh. Nganggo ngono barang Ndra. Kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane yo seger awakmu kimplah-kimplah. Kalau dicokot iki daginge iso mak krewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dijeg-jegi. Nala Garing wonten dawuh Bu Kulun. Tekako ning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun? Aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wane perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Ning nganti bapak kula digawe diasorake derajate kaya nyembah dramaning Pitulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ngganggu bapak nyawane Garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh, siap, Gong, siap kae. Apa Petruk bareng nyombelani karo bapakne? Lho anake, Mas. Nun sewu pukulun lu anake bapak. Dadi nek Garing belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora belani, ndeng belani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku belani. Kowe sapa jenengmu? Yamadipati. Yamadipati. Iya. Kowe belani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Jan Bagong ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalena prapting lalis. Lho, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu Nala Garing. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja dundang Nala Garing. Mati dening aku. Petruk kene marganing patimu. Monggo kula ladosi, Tru. Siap lho, Gong. Tradisi itu man. Jatuh batur dong. Ngopo malah? Ayo maju. Ayo, Tru. Tandang ono Bathara Indra. Apa? Waduh, nyoket bablas. Terus, wah. Wah, Ayo, ora bakal iso ngantem aku.
maju Petro. Modaisa. Lho, ora tekan ya. Wes. Ayo. Ora bakal iso ndunguk dewa ya. Wedange puta. Ya ben apa. Wedang sing endi? Sing tae akeh banget mau lho. Kita kira mlayu ki arep ngabarke apa-apa kok wedange puta. Kesamplo tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarian tak arep antem. Kok kaya jarake iki 2 jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek 2 jangkah ki lembu 2 jangkah. Ora ana aji-aji kok lembu 2 jangkah. Piye Gong? Piye? Wis tak andani ngayal to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya ming ngantem angin. Aku ya ya Madipati arep tak jotos raine iki. Tanganku ya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho. Rating ora. Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono. Aku mbanyol tok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya ya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya ya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae kowe. Ya. Piye, Gong? Takon Semar aku. Ya. Mir meneh. Wis ora apak ning mir men. Iki kesusu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Dewa ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho wis aluka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Para dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa iki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dada medun. Ora entuk dada munggah, ra entuk. Ning dada medun. Mesti keneng. Mesti keneng. Dada medun. Iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dada medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dada medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutuke le ngantem. Mang tutuke. Sadurunge aku semaput, bales kowe ora kekejek aja duntang nara garing. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh siap. Kono wis entheke larane ra jamak-jamak. Bres ngono reng, mati dene aku. Ayo wasen, mati ya. Aduh, waduh. Muter we. Ayo sambato.
Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati, kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe tekaning pati. Tru, kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono yang ngrene banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe kepruk sak banter-banter. Mati dereng aku. Waduh, waduh. Waduh. Wah, ayo Kang ya. Ayo walesen aku piye? Walesen aku. Walesen. Kowe iso males karo aku? Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Weh, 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 weh. Waduh. Modar. Pecah kula wulu. Mati aku edan. Nolo gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh, Rama Wulun. Pecah kula wulu. Mboten saged mlampah. Waduh. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Waduh. Wah, ladala. Ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara. Panakawan gawe wirangking para dewa. Cestri Sula ora padha tekaning pati aja dundang Bathara Guru leganing ati. Waduh. Wes. Piye kok do mlayu-mlayu? Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kwampleng kluthuk. Bebek ora karo-karuan ya. Jungkel-jungkel Dara Indula antem ya kontal. Pak. Bathara Guru nggawa drai. Hus. Drai dengkulmu mlocot ora. Sing marahi mlayu ki ya mbuat Bathara Guru nggawa gaman kae. Namane apa ya, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sula. Cestri Sula, Tru. Gong Cestri Sula, Gong. Agene meng Cestri Yamin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke linge dawe-dawe. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Nggone bapak mati, ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Apiye meneh wong mati e? Kok karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya jawab. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene ora tekan kene dhewe wong. Sakmenika sampun pantuk pepuntaning tekad menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kaliyan kula paripaksa kula ngginakaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa.
Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manik Maya. Dipeto nganggo nalar sing ganep, ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki neng jagat. Nek nganti Manik Maya ngerti mateni Semar, apa jeneng ora banger bajin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar ki kakangne Bathara Guru kok malah kakangne dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya aku tak nyembah. Ora apa-apa. Wong jere kowe kuwi ratu, ratuning dewa. Aku ming derajate wong cilik ming Panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning rak ora neng kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro ki goro kapan? Lajeng keparingipun Kakang Semar neng kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku Gareng karo Petruk neng kayangan men do weruh kabeh dewa-dewa. Anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati neng kayangan ra apa-apa, sendika. Sendika, Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lehmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko rak kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak, Tru. Ayo wis ben. Gareng barang kok ya mati. Ayo nderek bapak kok ya. Alah, Reng. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati, Tru. Asik. Lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cahe Dian. Aku pancene Dian. Mau gedeng ora. Kuwi tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Gareng karo Petruk Bagong men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedawalanipun badhe kula pethuk, kula inggahaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan, kula susulaken kalian kadang-kadangipun ala Gareng lan Petruk. Sangarepmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa kok arep dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Gareng karo Petruk. Wis ra apa-apa, ra masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestakaken dawuh ning estu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saken beto tosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora. Ya ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip ora are tuku, ora are utang kok dadak ora ikhlas.